piye to jiket mau munggahake ora rampung-rampung krelet-krelet wae. Ya alon-alon to, Pak. Mangke nggih rampung. Ha iki wong sing arek udan kok. Ya cepet njaluk tulung lek dikirim ya. Nggih. Engko nek ora kebek pun nganu nang omah kidul ijo ana kae engko tunggahake sisan. Nggih, Pak. Ya wis engko dikirim nang Pak Totok ya. Nggih. Aja lali. Nggih. Ora komat-komat cepet. Nggih. Juragan omong. Wean. Oh iya, aja lali siji meneh duwite aja lali wong urung bayar. Nggih. Arep udan. Iki kok buat dewek to, Ji? Arep apa? Kudu dewek ya jara-jara iso takon. Ya ulang ya takon kok. Melu burah, Po. Ono gawean, Po. Ana iso nyambut gawe ngono ya akeh gawean. Ya. Iso nek gawean. Gawean apa? Gawean namatke barang. Nek gelem ya njo melu. Jo munggah nek pancen arek melu ki jemuat ning omah kidul ngebaki iki sakrit. Yo tang kae jonke jauke Ya, nganut nyong. nganut cempluki kalen barang nganut. Wah, udan, Ji. Muat. Alah udan banyu wae kok. Udan banyu. Anak buruhane sampai gawe nyuntuk ge awak anak bobrok awake. Ora apa-apa, ora sampe piye. Nyambut gawe kok wedi udan. Kalek nyemplung men gawean kuwi rampung, tong. Awedi men ora kenang banyu udan, ora kenang banyu udan, ora kenang banyu udan. Ye, solusine. Mau Ya banyak begawe kok kemulan. Oh, kalian putar pada jiwa. asal dalil lah iki nyambut gawe iki. Cangkemang bocah kok kerja. Tak rusane tas nomono. Gede kok kaya tempe. Rupane tok wis rampung mangkat lak udan deres. Wis dapat jelas-jelas sing begawe kok. Micot udane deres tang. ser. Tong, nyanyi-nyanyi ngono. Oh ya. Nyambut gawe kok meneng ae. Ah nyanyi apa ya, Lek? Pain anyes nek ora karo rengeng-rengeng piye. Ayo nyanyi pas karo cuacane kuwi iki mendung. Ning ya tanpa udan, dadine ya mendung tanpa udan. Mendung tanpa udan. Ketemu lan kelangan. Apa kuwi sing diarani perjalanan? Nyanyi ora petok. Ora penak ngoke kuping. Apa kuwi sing diarani perjalanan? Nyanyi perjalanan mbok yo ngoco perjalanan uripmu kuwi ora cetha. Ora cetha. Iki lak uripku to, inspirasiku carane lagu kuwi. Wis ora usah gleming. Ki malah wis tekan. Ah, ngene iki wong gede yo iki. Udan sana.
panas kon panasan iki. Sekolah koni rasa gleming ngepel mau anane kok gleming ae. Kono nek ngajak nyong gawean iki kira-kira sing enteng ngono. Belum, gawe yang enteng. Matuk kuwi dong apa? Nikati untune singa kae. Aduh ora bayar sak miliar ya wegah. Enteng. Yo nek gelem tak lakoni ini ora gelem. Dadi tak tawake kono. Kita balapan apa piye? Misi, Hah? misi, mantole elek kok. Wah, kaya ngene iki senjata iki. Klesat. Cuma cumi. Kita ngomel. Keluar. Dapat wae. Pak niki sing terakhir iki, Pak. Kula tak telasang mangsul. Mangsul aku sing kok mangsul ngono. Musik dan musik ae. Nggih, tunggu barang. Kok Mas niki? Nggih. Anget-angetan. Nggih. Ngapunten nggih, Pak, niki rencang kula kadang sok kalih mangkoke. Lambene kan oli nih kok minum banget. Jarine oh. Jadi iki gandengan lok pun buke di kandange pun buke ngene terus niki kok wekdal pun sonten kula tak nyuwun pareng yen ngrepoti niki sak kabehane niki Nggih. Wah, kono bali wae. Musik ngadadak. Nggih niki, Pak. Sithik. Siti-siti kok kopi ngadadak kaya ngono. Iki Ozi jamnya ini kok urung bali nang ndi? Kok kesasar kok kayak jajan bocah iki kok. Engko ket mau kok ora nunggul-nunggul iki nang ndi. Ah, selak ngantuk ngenteni. kalau kono ora nyarang ke nyongket Mbak dikur tak ngono kowe tenan kok. Ambruk. Buat Tetep ya. Gara-gara kono nyobaline bengi. Kok kakak nyong ke kono gaweane ya lelet terus meneh ya cuaca kok nyelak nyong. Itu salah ini malbu itu kan jamnya ini kok kirimannya piye kok telat-telat nganu, Bos. Mau ke dewek yo ajak kitong piye nyong. Malah kuwi nyambut gawe klelat-kelet untuk nglempiti terpal wae. Oh no. Apa nyong? Wong pengaruh cuaca lho udan pisan. Pindho kae kono wae gaweane yo lelet kok kicot kok. ya wis rasa padu endi duwite kirimane we Wis apa? Jadi mau kan itu. Kuwi ora melu bayaran. Kuwi lah lali, Bos. Nek kon njaluk duit kiriman sisan. aduh iya toh set mau wis tak darep-arep kok malah lali tenan to wis tak elingake piye kowe iki Lali kira kelingan to, Bos, ben biyen.
ora cengingir ae. Wis tak kandhani mau iki. Iya toh? Oh, bocah.